bojone dikirimi sego karo wedang. Wedange teko. Lah ambek iki wis seteko ye. Cipra lena. Ora ki kebek wis. Iki wis kabeh no. Oh wis iki wedang ya wis, Kak. Jalan. Oh ya wis. Sprene bulian kerja nana kabare babar blas wis ora nafkahi, kerja nang perantauan nana kabare kasih medung beli ora oleh duit jal. Priye? Lah wis kae mbiyen mulu wis modele yang kono ya nangkan-nangkane padha bae ora tau oleh duit. Ya tekane ya ngalas. Wis ayo jajal delok yuk dikirimi wis awan iki kok kesubung leh. Heeh. Iki Pak, jane Pak. Oh, kowe ndok angkro. Piye ya wis dipangan ra. Antep jane. Turu ki sekarang. Dolar ama. Iya, Heeh. jaluke dolang barang jane nek nang omah manjane por. Tapi nek boro ora kalinya karo bojo-bojone nang omah. Jenenge wong kelekiti pamer. Iya kan? Sama segane ora luwe ra. Iya Pak. Ya Allah Gusti, lagi ki sendok cap apa iki ki ya? Sendok jumbo. Tukune nang endi ngono sak mono gedene iki. Kayane paham mending ngene nyelengi Pak. Layan iki ngene boro nang omah wong wadono Wis merane. sanane. Wis Wong ora nduk usah protes. Ngopot nyong iki cangkeme iki ora mlebu kabeh nok iki bojo loro lah kak. Sendok gede-gede rasa-rasane kepri iki merek sak apa iki? Surabaya kaya. iya Surabaya sing kata penang kali. Anu nang menjaluke nganu tapi jaluk ditupeni terus tapi nek kerja boro nang kanal eling karo Ya rumane nek ora ngono kantor mame. bojo Ya, wis ya, omah. ya. Kurang bojo-bojone bojone. Ayo kenapa nyong rasa kenapa kabeh iki kepri? Walah pedes pur nok iki. Oh, ngombe. Iya. Lombok cap apa iki? Cepet nek ngombe. Hmm. Ora gawa gelas soalnya no kok. Kentekan gelas ketok kabeh nang masih sabune entek gara-gara ora ndek duit nggo tuku sabun. Ya apa ora sih sanane. Iki sing jenenge bojo setiake kayang kene iki. Ngombene ya wong loro. Pokoke mantep beres Di iki. pasiran nek semriwi. Iki sing bojo sing setia iki kayang kene iki. Setia lah kuwi.